Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Sing Bojonegoro. Channel Cak Bojonegoro matok. Ki enek bakul semangka ngarep makku lho. Murah-murahan 10.000 telu ning padha tuku pokoke los. Bakule apian. Bakule apian ngicipi tok lho oleh. Kelener iki aku tuku ya. Kali ini tuku 10.000 telu. Pokoknya wonge los apian. Jajal sak katoke tim dicipo kabeh. Sing apik iki piro, Mas? 15.000. Ya 15.000 lho. Iki 15.000 sing apik iki. Milih yo oleh sak karepem 10.000 telu. Yo oleh. Iki kene jare aja. Ya. Oh, iki lho 10.000 telu. Nek mau aku ya tuku 10.000 telu iki lho. Milih iki lho. Pilih bakule pokoke. Dicipo yo oleh los pokoke. Sigar ya. Sigar apa? Kan sigar kafe terus piye iku? Ora. Dicipi tok kok. Sak rondo berarti piro? Bakule. Eh, dicipi terus. Jerene sing ro nek ala yatim. Rondo iki kaya murah ki lho lho. Yo, kelet ki murah. Sak rondo sing tepu. Piye, Mas? Piye? Al kok njaluk tapi ra diyan, Dek. Ha, yo. Berarti iki yo selawe, selawe. Kok imbo? Rondo sing tinak. Imbo ki imbo sego to. Kewe, dikewe cipan. Yo. Tegi cipan mung tak pangan paru jan. Yo kira oleh mboneh lho. Murah-murah. Oke, jare rondo ne benar ndek tiga kita sing apik-apik. Ya malah aku malah yatin piatu to lho. Matur numan sone. Irham Nasir. Nasir iki lho. Mirip kedir langgar iki lho. Nasir sing Irham Nasir iki kertas 15 to. Ya kita Nasir kita lagi. Pengar pemain to. Ibu ene COD to. Lah dan podo tuku semongko. Semongko iki lho murah iki lho. Rajin boyo aku. Piye? Yatin pi aku rajin boyo. Wis kora aku metu aku. Wong tu aku nyoku bulan karo. Anak yatim iki dikeki murah ngene. Lah kok yatim piatu rondo iki dikeki murah. Ngene iki kok didol. Ngene iki didol lho. Ngene iki didol iki murah iki. Aku malah mase ngono. Ya jale. Kan rekam ayo ayo. Nak aku malah ngrekam nang kuwi macak ayu to lek. Rasa kok macak ayu baik. Oh, kok kene tambah piro iki pisan? Ayo akeh lu jan. Wis. Oleh piro de? Pesen montor bapak. Apa iki nasi? Wis, enggak bakul lho aku. Ya bakul cek payu kok kon mlaku piye jane untuk kuneh kok iki. Lah mobilnya delek di kon mlaku iki. Kon ya Mas ya, sisa tak tekuneh. Kon nek liwat kene tekuneh nek roh. Heeh. Hati-hati. Kumpul laris. Hmm. Wes tak jebok. Tak kumpleh. Kita boleh apel lanjut perjalanan. Oh, gonku ya petak. Kan aku ape adus sik. Kumpul laris manis. Oh, iki lho aku tuku 10.000 oleh telu. Ayo disantap. Tapi ape adus sik. Kumpul mas sandrung. Ini lagi nih sih, adus kok lagi disantap bareng-bareng. Murah toh, 10.000 lah telu. Kilo semua kali sih itu kudu mau. Mau 10.000 lah telu, karena pernah aku sih cincin di pecah. Coba ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, kuning lupa deh. Sepuluh aku teman. Santap saya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bawa umat berikan api marusat dan awakin hati benar. Oh, oke. Mantap. Taruki sepuluh aku teman.
tapi rontok alam alam jadi sambil lagi panas-panas banget semua kosong wakil. Wah enak tenan ya. Berpanasan bis mopo. Mangan semopo. Kuwi banyu tok. Karo kecamatan Bali no desa neh. Apa balik kecamatan neh. Ngurusi KTP. Urupe kleru jenenge. Saya tahu berapa manis mau kau sendok ini. Enak saja lah. Ada banyu ni. Jauh wakar ya. Alhamdulillah. Wah kerenan. Biar cilian aku ini, Pak aku tahu cer belibah. Belibah itu orang kaya melon, tapi nek wong kere belibah. Yo pasti dewi belibah kaya melon. Biar wong desa belibah. Melon ora kuat. Saiki to wong desa iso melon akeh. Asik ya. Cek siji. Es parung. Tak hidup ngeri, hidup ni lah. Ah, santap lah ya, wah enak dia. Warak tapi. Kita lagi. Jadi mana pecah pelan kui. Kita balum ni. Tak enak. Lagi berdua. Apa cek lagi? Cek keras ya.
yen semangka kuning ini kan dawa. Tuh iki bentuke dawa legi. Ah iki bunder-bunder koyo rupane kuning. Kulite bisane judo tapi isine kuning. Yen usume nek semangka kuning mesti legi. Ya iki malah sing akeh semangka kuning, pokoke akan jarang. Wis gak mampu aku. Mareken soko panganeh. Kakek nusandi iki. Santek. Mareken. Ternyata separo wis warak. Wis cukup sakmene wae kontenku dina iki, aja lali di-like, di-comment, di-subscribe. Atau enggak nong, bumbu telur tapi sehat walafiat, lancar rezeki, halal barokah, sok pedal gaji lemah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Jolali dijajal ya, mangas pokoknya bisa ndok. Oke.